Resik-resik kamar seminggu pisan, buka paketan maneh. Halo guys, assalamualaikum. Ketemu lagi nang videoku maneh. Iki aku isi wis dikei penampakan morat marit. Nah, alhasil iki langsung tak lempiti yo guys. Sadurunge aku ngresiki kamar iki aku mau wis mari korah-korah saambrek yo rek. Mari ngono iki aku langsung ngekum umban. Engko tak umbah lek wis bar-bar genek mendung kae baru tak umbah. Soale iki cuacane mulai mau isuk mendung-mendungen guys, koyo katene udan, koyo enggak, panas meneh, mendung meneh. Ya wis ngono ae ket mau iki. Ya wis dadine sing jenenge umbah-umbahanku iki tak kum, tapi sing tek anak-anakku iki engko tak umbah engko sore ae. Saiki aku ngekum klambine bojoku sing megahe ngono kuwi, klambi sing gawe ngarit. Wis iku tok. Ya wis dadine iki sing jenenge bantal-bantal ya selimut-selimut iki tak delen jendela ya guys. Soale iki aku kate noto spray cek penak ngono lho. Mari nglempet selimute anakku lanjut iki aku nyingkirno sing jenenge klambine bojoku ya guys. Iki ngono lek wis mari salin gak tau sing jenenge dicantolne. Mesti wis didelen ndukur kasur. Kok iso iki lho. Oh iya iki aku mau lali gak mbukai jendela. Nah, lek dibukai ngene kan cek ketok padang ngono lho, guys. Gak ketok pengap ngono. Iki ngono jarang tak buka sing jenenge jendela sing enek selambune. Mesti jendela singgir kulon sing tak bukai. Iki lanjut tak sapu-sapu dhisik soale iki akeh regetane yo, guys. Regetan sing lebu-lebu cilik-cilik kadang yo nonore kayu kuwi. Oh ya iki aku lali gak nglempit sing jenenge perlake anakku. Lanjut iki aku tak sapu-sapu dhisik, mari ngene tak cepoti sing jenenge spray kuwi ben penak ngono lho notone. Iki ngono aku turu ngisor mulai anakku sik bayi sampai anakku saiki wis umur 5 tahun lebih yo guys. Embo mbek bojoku kok gak ndang dipesang ngono lho nang bayang sing dhuwur. Sprayne wis mari ditata lanjut iki aku kate ndeleh bantal nang ngisor ya guys, mau kan tak deleh nang cendela be aku. Sak selimut-selimute tak deleh ngisor ben rapi ngono lho ketoke. Oh iya guys, awakmu saiki masak apa? Aku saiki masak sayur sop, mari ngono nyambel terus maro iki goreng iwak tongkol. Wis iku tok. Masang spray wis mari lanjut iki aku kate buka paketan yo guys. Iki ngono paketan pengirimane teko Mojokerto. Nah iki aku tukune nang TikTok ya lek kali iki aku gak tuku nang Shopee. Soale TikTok kuwi lebih murah. Aku dek ingi kuwi check out untuk rego 34.000. Lek aku delok nang Shopee dek winginane kuwi emeh 40 guys. Ya wis dadi aku milih check out nang TikTok kae lebih murah akeh diskone. Iki